Kulon bian dua kiai tenganjuk adilane santrine ewo gratis mangan kabeh. Mila lah sampe iki Gusti Allah santrine mung 120 mangan kabeh niku cek titik. Niki ewo. Lho bali kula matur bocah ponorogo sing pengen mendalami agama awakmu rung kuwi kuliah. Wis manggono pondoke Gusti Allah gratis tis. Dibangkani Gusti tak pakani. Monggo kula nduwe asu mawon kula pakani. Santri kula kula mangan Bu. Subhanallah gunung Merapi pindah ning piring. Jadi saya itu punya kebiasaan Pak Polisi. Kalau saya pulang ngaji enggak terlalu malam. Kula niku seneng masak. Kula masak. Santri kula do micek piko to, ngono. Kula mlebu ning kamar kula dimani siji-siji. Kula celok, ngene-ngene mangan. Soalnya kula seneng. Ya mangan de. Kula masak. Soalnya nyuwun sewu Nabi Ibrahim itu diangkat dadi kekasih Gusti Allah mau mergo sregep nraktir wong. Awakmu senengane traktir apa njaluk di traktir? Njaluk traktir. Pantesan ora dadi kekasih Gusti Allah. Kiai kula tenganjuk iki nuwun. Setiap kali malam hari dia datang ke dapur ketemu istrinya, takon. Bu, ning dapur duwe apa? Tasik wonten beras, tasik wonten saya, tasik wonten Indomie. Dan hidup di tangga-tanggamu. Bijak santri mangan apa kiai? Wes, dijuwen. Entar nih, kayak ketemu-temu. Nah, sesuk santri pripun? Apa kowe iki jek iso jamin sesuk jek urip kok nganti kowe nimbun beras, nimbun sayur ning dapur. Hidup. Sesuk pancine masak di santri. Yo ana meneh. Soale napa? Tawakal karo Gusti Allah kuwi sak pol-pole. Awake dhewe lak beda, sesuk piye? Mangan apa? Waduh, tanggal 5 bawa SPP bujuku rong gajian di kesini. Ilmu nih Pak Kiai pulo terakhir. Cara nih pun. Lah jenengan kalau tidak pengajian teng pondok pesantren ora aji malam minggu paing bikul gobilin pulo terakhir. Orang no kota infak. Tapi jamaah kudu mangan kabe. Bila pulo sering seminggu sak derenge mujadah rambi duit bujuku lo takon. Pripun, Pak? Menang. Lakwe cerai tak hijau ke? Dia nak awal pulau, dia tengah jalan tu ni tu. Isteri tu tahun, bermalam minggu main satu kolong sak mini, mangan kafe gula bangkrut. Kulo ada kata bocor kulo. Awal aja ini mempanitia, ini sendiri hajar sopo Allah. Sing cukupi sopo Allah. Saya bilang dia duit sing mini sopo Allah. Bila kula sering matur mata wakaf wa matlab bin anta tali bubi robika wala taya serang matlab bin anta tali bubi nasika. Yakin dicukupi karo Gusti Allah. Delalah benu jadah itu yang mesti ketutup. Aku orang percaya aku mau doblong kok. Apa-apa? Sesok sekali-kali mang moro teng pondok. Niku nyuwun teh delalah dicukupi kalih Gusti Allah. Mila kula percaya, wa ma min dalbatin fil ardi illa ala Allah rizquhu. Ngono le. Ini yang namanya jiwa merdeka, tidak menggantungkan apapun kecuali hanya kepada Allah. Mila jiriun priman mitro surata anfan apa? Wa ala rabbihim ya tawakkalun. Tawakale awake dhewe iki sing dindekke karo Gusti Allah. Orang seminggu nu jadah ujo kula ngomong, "Bapak derenge ka dhuwit wis meneng." Terus rupo sak iki kelom wae. Iya. Lha wae ngopo mikir kok mumet? Sesuatu yang sudah dipikirkan dan diurusi oleh Tuhan, kamu enggak usah ikut-ikut ngurusi. Lha ngopo malah kon juga tugasnya pangeranmu? Kalau orang saya itu sebenarnya nyalah ke uang, bener nyalah ke uang, ngafir ke uang. Ini urusannya Allah. Gue sejak kapan jadi panitianya Gusti Allah?